Maksudnya saat Nabi lahir itu semua tanaman indah sekali, indah seperti biasanya. Wa ena atlan dadi mateng apa asimaru buah. Wa adna lan dadi parek apa asyajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik, lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe sajar. Walhasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Niku jenenge adna. Wa nataqat lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi klan dikandungi Nabi. Wa nataqat lan ngomong bihamlihi klan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan, sapa apa kullu dabatin? Apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki li Quraisyin keduwe wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bifisokhil al-suni kelawan fasai pira-pira lisan al-arabiyati kang bangsa Arab. Di ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas, nak saiki mpun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi jungkel. Kharra maknane jungkel atas napa? Wa kharra raqi'au wa anab. Wa kharra lan dadi jungkel tersungkur apa al-asiratu. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. Sarir jama'i asirah wal asnam lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jenapa wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sang kata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sop apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liare wuhus iku kewan sing cara kiye kono satu galak kewan sing napa ganas wong Arab nak apa wuhus nek kewan biasa hayawan tapi nek sing ganas kados harimau wong Arab nek apa wuhus apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganase sing sangka arah wetan wal maghribi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon wadawa buhalan kewan-kewan rumangkange masyarик lan maghrib. Dabah nu jamae napa? Dawab. Kalau dabah kados sapi, wedhus wong Arab darane napa? Dabah atau dawab. Nanti yang ganas wong Arab darane napa? Wuhus napa? Darane napa? Wuhus. Al bahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al awalimu pira-pira alam krasa minasururi sanging seneng kak sahumayahu kang koyok senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi kamane koyok wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah. Pokoke kak sanapa humayah. Dadi wong Arab iku nandarani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Dadi misalnya ana wong kok mahabbane pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Jadi pokoke wong Arab ku nak ndarani sesuatu sing wis campur aduk niku masyrab, syarab, alate iku kaksun. Dadi kados tengene Quran misale wong umate Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim napa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrobu syaraban wah syariba yasrobu syaraban mulane darani syaraban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usyriba wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur bawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Ini disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Mulane teng tarekah-tarekah niku napa iku satoriyah napa tarekah napa satoriyah niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti sing aran Imriti nak gamane napa Jurumiyah niku nderek tarekah napa satoriyah yen satoriyah teng Indonesia nurin sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun ya di antara tarekah muktabarah selain Naqsyabandiyah ya Qadiriyah niku wonten Sanusiyah wonten Tijaniyah wonten apa? Satoriyah. Niku sing diceritakno Imriti fa usyribat makna dhamiri syani. Dadi nek ya fa usyribat mongko den asli maknane diombekno, maksudnya den campur apa kulub. Kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adzimi sya'nihi lam tahwihi. Terus fa usyribat makna dhamiri syani. Ya kalau terangno nggih. Dhamir sa'an iku ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling napa ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi dhamir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah setelah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing satemene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mudhamir napa? Sa. Terus qul huwallahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad huwa utawi dhamir sa'an. Ya jadi huwa utawi nak kuno maknanya huwa itu perkara. Aslinya ya lucu perkara apa kan. Maknanya sa'an itu satu fakta napa? Al amrul waqi', suatu yang nyata. Huwa utawi sa'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya dua. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh dhamir sa'an. Jenenge apa? Fa usyribat makna dhamir sa'an. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Tadi fa'lam mongko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir, terus kabeh mau digenti dhamir apa? Sa'an. Lah resikone nggih wau akhire wiridane wong satorya hu hu hu. Hu iku maknane sangka lafat huwa dhamir apa? Sa'an. Mane terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan ha hu ha hu. Mergo wong satorya nak wiridan ning gone napa gedung utawi teng gone masjid niku sak masjid napa hu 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 niku hu ngenteni dhamir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah jenapa hatta nahat qulubuhum linahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Karena Allah terlalu agung enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti dhamir apa? Sa'an. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa huwa min haitsu huwa huwa. Semuanya huwa. Semuanya dia adalah dia. Iku jenenge apa? Dhamir sa'an ya. Fa usyribat makna dhamiri sya'ni fa min azimi sya'nihi lam takhwihi. Sang kata khawa yahwi lam takhwi ora iso muat apa kulub hi ing dhamir sa'an. Terus akhirnya apa? Fa usyribat makna dhamiri sya'ni. Dadi fa usyribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Ya wong balaghah atau wong sufi nek arane apa? Masyrab atau fa usyribu fi wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Iku jenenge syarab. Iku wong Arab nak darani ka'sa Umayyah, ka'sal Salmaniyah. Jadi misalnya wong mati, wong Arab nak darani yo qad dzaqa ka'sal Salmaniyah. Dia sudah merasakan ka'sal Salmaniyah. Nak wong seneng ya darani ka'sal mahabbah, napa? Ka'sal mahabbah niku bahasa-bahasa balaghah. Wa basyarat lan ngekeki bebungah sapa aljinnu kelompok jin. Bi idzlali zamanihi kelawan wis manjing zamane jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu hikat lan dadi rusak. Apa al-kahanatu sistem perdukunan. Dados riyen dukun nu saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir, semua akses ke langit ditutup. Ya, semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit, diantem kalian bintang napa? Kalian bintang. Di sini wa khifdam apa sebuti rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sakwise lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen tapi ana hikmahe, mulane Pangeran nak gawe yo kabeh ana hikmahe. Terus riyen niku jin niku kerjasama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling, dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne entuk bocoran sangka jin sing iso ngakses napa langit. Diriyen mulane wong iku ora oleh gedeng dukun nemen-nemen, wis ben ono sing dukun, Bang. Dadi so ngiyai kangelan wis napa dukun. Mergo Allah gawe dukun niku dhisik ya ana hikmahe. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa? Akhir zaman. Ya, kalau terangno wis sithik. Terus riyen sedurunge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa? Jin. Jin iso delok ning langit. Nak ning Loh Mahfud iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahir ning Mekah ngene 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 ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan, baik dari pendeta kayak Rohibu Bukhairah maupun dari perdukunan. Nggih pun ngoten, Pangeran ngersakno. Akhirnya Bani Hashim niku mun mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Syamsin niku tetep dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae, Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Nah, Abdi Samsin ini sak turunane termasuk Muayyah, nggih, Muawiyah, nggih, Muawiyah, nggih, niku bin Abi Sufyan bin Harb, nggih, bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, mulane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim, padahal Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi Nabi. Makanya do ora wani lunga. Jadi Hashim wedi, kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib ya wedi, jangan-jangan era aku. Abdullah ya wedi, jangan-jangan, sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku ya beritane sebagian sangka kahin apa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mengenai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal. Istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nopo dukun. Hazza, hazza itu dukun kahin. Jadi Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, teng pemerintahan apa Romawi, pemerintahan apa Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya Nabi, ya, mengklaim dirinya Nabi. Ya tentu bagi kita tuh nggak ngeklaim, pancen Nabi Nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita, sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang nabi. Singkat cerita, Heraklius, Hiroklu kalau dalam kitab-kitab, Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. "Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya," masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi, ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, "Kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi?" Kata Abi Sufyan, "Ya kenal, itu masih keluarga saya." Ya itu saya kenal karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Masih kafir. "Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak?" "Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong." Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh, karena Abi Sufyan belum iman. "Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak?" "Enggak." "Mbahnya enggak?" "Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat?" "Orang-orang lemah." Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa ndak setelah ngikuti Muhammad? Ndak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Kamane wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkar. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Seperti sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Hiroklu itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya, yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rojulun yatlubu mulka abi. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita akhirnya Hiroklu manggil temannya dia yang ahli kahin, ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rojulun muhtatinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, milati Ibrahim. Akhirnya Hiroklu iman. Saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad latajassamtu ilaih, dan saya kalau ketemu dia wala ghasaltu qadamaihi, pasti meneh dek wajahi sikile tak umbah. Niku jari sinten Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalailun nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Apa? Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh wat toleh, bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kayak Rohibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun nggih ngerti, saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu iso diakses jin. Jin terus menginformasikan ke para kahana, paham ya? Dari pendong. Nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ya ono hikmah ya tadi, andekan nggak ada kahanah yang jadi muqaddimah diutusnya Nabi, orang nggak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya terus ribet loh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi, Nabi ku apa? Sing untuk perintah ke Jibril, Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nek orang Yahudi sih, Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Rohibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis diseminarno, wis dadi trending topik. Sudah orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing digawe pangeran ana hikmahe. Mane kahana zaman iku ana gunane, termasuk bocoran langit nak ape ana nabi akhir zaman niku berdasar napa? Kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan Dalailun Nubuwah niku termasuk komentare ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu ya, sebelum ada apa pemutusan hubungan apa langit. Itu jenenge apa? Semua ngerti wa basyaratil jinnu bi dzali zamanihi wa antuhiyatil kahanatu wa rahibatir rahbaniyah. Terus wala hijalan dadi guncing. Apa la hijau itu sesuatu sing gumlender napa? Wala hijalan dadi ngerti semangat. Nyemangatno bi khobarihi klan khobar anane Kanjeng Nabi sapa kulo khibrin, saben-saben wong pinter khobirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi, khulayu hiasan husnun wa apik utawa apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung. Ana sing maca tahin taha sami sangka taha yati hutaihan maknane apa bi? Bingung. Dan semua orang pintar membicarakan Nabi, tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Mesti bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya, wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan, totaha, semuanya bingung. Ya dadi eling-eling ya, terus mulane ngaji kudu khatam, kowe aja kaya wong-wong Islam garis keras. Wah, dukun nggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun niku ora ana nubuwah. Saiki misale ya Fir'aun ya, Fir'aun ya, Fir'aun. Kenal tuh teman Fir'aun. Nah, Fir'aun itu nganti ngerti nak ono nabi Bani Israel omongane sapa cerita? Dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israel sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sama. Abdul Muthalib ketika putune lahir, sing ditekani pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku yablughu minas syarab al masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon sak donya mulya. Mun Abdul Muthalib seneng putune lahir ya berdasar omongane Kahina. Ya mulane terus mulai Fihr, mulai opo ae. Wa ilahi tunsabul butunul apa Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku omongane Kahana. Ya maka sampai akhirnya wa sumi'a fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala wa labda. Ya jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah. Malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, dijak Abu Thalib teng Syam. Nah, sing ngerti nak ini calon nabi ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Nah, coba pendeta ngerti ini berdasar apa? Kitab-kitab samawi mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku pangeran ya. Jadi pangeran wis pancen ngono. Jadi mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebabno dalailun nubuwah iku termasuk ngebabno kaulu ahlil kahana. Mergo pas iku pancen ngono tenan. Ya contoh gampang sampean ndelok teng raja-raja mulai Fir'aun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi kok ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul zahabu mulki Fir'aun karena Musa. Meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing apa sing mestine lakone malah di rumah. Mergo pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat kok ngrumat musuhe. Jadi pangerane mau kepengen apa wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma apa kanu apa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih piye hukumnya wong Islam di rumah wong kafir. Kowe nak muni haram ya keliru. Nabi Musa di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Nah, ini ora usah dadi Islam garis keras. Hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Lah Nabi Muhammad di rumah sapa? Abu Lahab. Ora ana ning tarikh Nabi Muhammad di rumah wong NU Muhammadiyah PKI. Sing rumah malah sapa? Abu Lahab. Fir'aun rumah sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumah to Fir'aun. Ya, jadi tapi Allah niate ngenyek, yaiku mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane pangeran kepengen maklumat. Iki lho sing aku pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok di rumah. Iki jeneng wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma wa anu khotiin. Kabeh ketok gobloke, ketok salah. Wong kok ngrumat musuh. Jadi pangeran cara Jawa melehno sinten? Fir'aun. Tapi omongane kahana iku ora ana sing salah. Ya omongane kahana iku ora ana sing salah. Ngipine Abu Jahal ya ora salah, ngipine Abu Lahab ya ora salah. Abu Jahal roh nak kanjeng Nabi ku ya roh den. Masyhur dadi Abu Jahal, Abu Lahab udah ngipi. Iku sok ben niku kowe nak mara Madinah melawan Muhammad kowe mati, mulane ora usah berangkat. Iki udah ngipi. Mulane akhirnya iku do ra wani perang Badar, do ra wani. Sing mare wani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancane. Lho, kira melok perang. Oh, jebule ke wandu. Wah, akhirnya terus wah wani perang. Ya, akhirnya mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongan Abu Jahal. Abu Jahal wong religius, sama Abu Jahal goblok, wong religius. Jenenge Abdul Hakam, ya jeneng Abu Jahal ku napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Kuwi ku pintere ra karo, cerdas. Saking cerdasnya Abu Jahal, sesuk ape berangkat ning perang Badar, sesuk ape berangkat ning perang Badar ku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah. Dekne nyekel kiswah Ka'bah ning Multazam. Nah, nek nak sering donga ning Multazam iku ya. Abu Jahal dongane ning Multazam yo nangis. Ya Allah, masyhur, sak anak buah donga jamaah terus saiki dongane jamaah. Ayyuna aqta'u lirrahim. Ya ayyuna aqta'u lirrahim. Wa ja'ana bima la na'rif fa akhinhul hudata. Saya kata ahana yukhinu. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan engkau, fa akhinhul hudat, maka bunuh besok. Umatnya muni amin kabeh. Pokoke cara Jawa sing salah seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya akeh sing Islam. Berdasar dongane Abu Jahal. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. In tastaftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Iku kuwabe asbabun nuzul yang nerangkan in tastaftihu faqad ja'akumul fath. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi nubuwatu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, ya, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahanah, ahlul nasoro, ahlul yahud. Terus awal zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku rak saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Yaiku disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong Yahudi, wong Nasrani ku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mane wong Yahudi diceritakno Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Dulu orang Yahudi nek ape perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Jadi wasilah wis kunane kuno, mane wasilah dihalal ya pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng diharamno ya pantes. Mergo pertama sing wasilah iku sapa? Ya mulane saiki khilaf bena NU mbek Wahabi. Mergo ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita dadi mulane iku jare Ibnu Hajar Al-Asqalani zaman itu memang kahana itu bisa dibenarkan. Sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat kaulu ahlil kahana. Paham ya, kaulu ahlil kahana. Dan sampean bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara. Kan nggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah Arab. Orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger iki digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa. Tapi sementing wong wis geger sih. Ana mukadimah ya apa? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis detail. Paham ya? Mulane ateis luweh ribet. Mulane sak elek-elek Yahudi Nasrani iku Islam cek ngapresiasi. Napa Islam cek ngapresiasi? Sampai apa? Wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum. Jadi dzabaihul yahud sah. Tapi nak dzabaihul majus gak sah. Dzabaihul nasara sah, tapi dzabaihul majusi gak sah. Tetap diregani mbek pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kayak kudu ngaji ya. Jadi ojo terus nuruti garis terus. Pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi itu ora ono Nabi Muhammad itu ono ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ono iku apa? Fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad bi, nabi yang mereka temukan ya, an-nabi ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Ya iku Pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir zaman. Masih lah lucune para pendeta iki fanatik mbek Kanjeng Nabi. Jadi sing wong Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng. Nah, ini ketika ape masuk Palestina, Yerusalem, dari Roh Ibu Bukhara, Abu Thalib ponakane jak mulai, nanti mesti dibantai orang Yahudi. Ya wis disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddata lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengastasnamakan dirinya Nasrani. Buktine Roh Ibu Bukhara peduli mbek keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi mboten. Nah, ini cara teori paling mungkin bersinergi be Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu setelah itu ada muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, disebut yuharrifunal kalima amma wadi, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Lah sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka napa sendiri. Pun kula terusno. Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi atau ditekani fil manam faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Innaki satemene sira qad hamalti teman-teman ngandut sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil bariyah lan api-api makhluk. Wasami lan jenakno sira niki pakai khitab muannasah mukhatabah. Jadi idrib idribi berarti kalau sami napa sami berarti apa? Sami. Wasami lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane nglahirno sira ing Muhammad mbok jenakno Muhammadan li annahu krana sakjane Muhammad satu madu bakal den puji apa ubahu akibatnya Muhammad. Maksudnya mulane kula wingi kan matur, hampir semua asma iku alam mangkul napa? Alam mangkul. Darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wa samihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu. Walama tamalan semangsane sempurna min hamlihi saking ngandung ning Nabi. Atau saking kandungane Nabi, ngandung ning Nabi apa syahroni rong wulan ala masyhuril aqwali ing atase masyhuri pira-pira kaul almarwiyati kang den riwayatno. Ketika Nabi dalam kandungan 2 bulan, tufiya kapundhut bil Madinati ing dalam Madinah al Munawwarati kang munawwarah sapa abuhu. Yaitu fiya mabni majhul abu jadi naibul fa'il. Sapa abuhu bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah qad dijtaza. Iku teman-teman nglewati sapa Sayyid Abdullah liwatan bi akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya, akhwali berarti keluarga dari ibu napa? Keluarga dari ibu. Nak akmam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah napa? Khalah iku adat Arab. Bani Adin rupane keluarga Bani Adi minat Taifati saking kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Dados keluarga besare Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah napa? Nah, tukang kayu napa? Tukang kayu utawa tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sause hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah abahe Kanjeng Nabi ketika Nabi ning kandungan 2 bulan niku dolan teng mriku teng Madinah. Iku Pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh, aja geman nyepelekno nasab sangka ibu, ya aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi nabi ku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku do nggorohno nabi, termasuk Abu Jahal, Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga sangka ibu. Iku Pangeran. Terus Pangeran sing gawe isyarat, lala kampung duti abahe Nabi ning Madinah. Sedurunge Nabi hijrah didesain, ditakdir abahe Nabi kampung duti temui di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumat nggih Bani Najjar. Ku Pangeran, dadi nasab resmi kok bapak, tapi Allah iku ora iso ngilangi, ora kersa ngilangi fungsi nasab saking ibu. Ya, dadi eling-eling ya, dadi Nabi Muhammad nasab kok bapak, kan wong Quraisy iku dulure Nabi kabeh nasab saking bapak. Nasab saking bapak ku sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah, no? Abbas mbek Hamzah. Nah, saking ammah wonten Sofiyah, namung tiga sing terkenal. Misanan wonten Sayyidina Ali, tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiang Quraisy. Zaman itu ya, tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin bagi Nabi. Bahkan sedurunge Nabi rawuh wis mukmin. Mulane Nabi rawuh langsung thala al-badru alaina, mergo wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi, wis iman. Iku Pangeran. Mulane wingi kula matur, Mbah Mun sering dawuh, ora ana kitab madaih ning bab ilmu sebaik Barzanji, napa? Kitab madaih ngelem Nabi sebaik napa? Barzanji, min haitsul ilm, dari sisi ilmu. Mergo wau Nabi hijrah teng Madinah, delalah abahe ya disarekno teng Madinah. Sing rumat abahe ya keluarga sangka ibu. Mbok sing iman mbek Nabi langsung mbek keluarga sami. Nah, baru tokoh saniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Gini ku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afwaj. Jadi imane suku Quraisy mayoritas iku sakwise Nabi menang. Cara Jawa kayak tunggale wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane Pangeran. Ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi gak jogeman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Nggih niku Bani Najjar. Mulane napa ten mriki tuwuffiya bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman iku Pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih neh, mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara birrul waliden sempurna, lahir ning keluargane bapak, ngene iku teng suku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman abahe ya wafat ning Madinah. Tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyim minat Taifatin Najjariyah. Ijtaza maknane nglewati ya, lewat. Jadi pas lewat gerah akhirnya terus di rumah mbek dulur-dulure. Sampai saulan terus kapundhut. Mulane paspor bahasa Arab risalatut tajawuzat, apa? Surat apa transit, surat transformasi dari antar negara. Mulane darani majas. Lafat itu nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya asadun diarani macan itu jenenge lafat hakikat. Tapi asadun dimaknani rajulun sujaun, lelaki yang kendel itu jenenge majas. Berarti melewati makna hakikat. Ya, melewati makna hakikat. Ya, jadi terus diikutkan wazan ifta'ala jadi ijtazah, apa? Ijtazah melewati. Jadi pas lewat teng Medina Sayyid Abdullah gerah terus di rumah keluarga besar Bani Najjar. Wa makasalan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalem Bani Najjar manggon syahron ing sawulan saqiman haliger gerah yu'anu kang padha ngrumat sapa Banu Najjar sukmahu ing gerahe Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah. Ya, dari kata ana yu'ani terus yu'anuna. Jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh sampai kapundhut. Iki Pangeran ya. Jadi wis koyo ngono isyarahe Pangeran, lalah Nabi wah bae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya ya disarekno teng Madinah. Dieling-eling, dadi Nabi lahir dan besar di komunitas abahnya. Tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya mulane jogeman nyepelano nasab saking napa ibu. Nanti kena rabi aja asal wedok, tapi napa payune asal wedok wis ora apa-apa wis. Paham ya? Dadi walhasil iku ya ngono kersane Pangeran ngono. Wis pokoke kersane Pangeran ngono, wis ora usah protes, pokoke kersane Pangeran ngono. Dadi nasab resmi kok abah, tapi Kanjeng Nabi koyok-koyok dielingno Pangeran. Dalam balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Ini ku Fatimatus Zahra. Iku wis Pangeran kabeh sing ngersakno. Kabeh habaib duwe Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu lewat seorang perempuan. Ini ku Fatimatus Zahra. Wis ngono Pangeran kersane. Paham ya? Dadi sing wis kabeh kersane Pangeran. Walam matamalan semangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi, mesti ngambil Nabi ala rojihi ing atase kaul sing rojeh, kaul sing unggul, apa tis'atu asyurin, apa 9 bulan komariatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komariah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane diarani al ana ing dalam sa'i iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman. Apa ayan jalia yang to muncul anhu saking zaman apa sodahu apa bentuke Kanjeng Nabi. Wis gamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bih. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahire Nabi sapa Asiatu Asia. Dados niki Asiatu dados fa'il nggih. Hadara ora usah tak mergo wonten fasil, wonten apa? Fasil. Waqat yubihul faslu tark kata ifi fi nahwi atal qadiyah bintul waqifi. Dadi oleh misale ata, misalnya ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan nggih. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu. Paham nggih? Kalau dipisah boleh tanpa tak kados niki. Hadara fa'ile iku Asiyah. Nggih, fa'ile hadara niku Asiyah, tapi boleh hadara tanpa tak karena sudah dipisah ummahu napa? Ummahu. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi sapa sing hadir? Asiyatu Sayyidah Asiyah. Nggih niku bojone sinten? Fir'aun. Bojone sinten? Fir'aun. Wa Maryamu lan Maryam. Fi niswaten ing dalam rombongan wong wedok minal hadiratil qudsiyah sange rombongan kang bangsa alam qudsiyah. Kemen alam qudsiyah alam langit. Ora mbok arani usah bangsa wong kudus wong tenan ngawur. Enak lho. Wes ribet malah. Mbok aku sing teko wong kudus nggo jeneng ya ribet ora. Qudsiyah teng mriki niku mboten qudsiyah kudus mboten apa. Alam sing bangsa kudus, bangsa langit sembrono iku. Maksudnya Asia ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asia ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsi. Wa akhodalan ngalap ha ing Aminah apa al-makhadu laura apa yang lahirno. Pokoke makhad itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirno sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jin lahirno nuron khale rupa nur, khale rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagungane nur. Apa ya sanahu keagungane nur. Ayo dong maca sing nang gimana? Maca. Enggak bukajan. Ayo bareng-bareng. Wa muhayyan kasamsi min kamu shimi kamu di'u asfarat anhu laylatun anhu laylatun gharra'u laylatul maulidil ladzi maulidi ladzi kana litin nisururum biyaumi yaumi iwazdiyau yaum. بوضعه وضعه بنات من فخار ما لم تنل لم تنله النساء وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم الأذراء مولد كان منه في طريق الكفر وبال عليهم ووباء وتوالت بشرى الهوى في أنقر ولد المصطفى وحق الهناء. Mun kula waca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan fawaladat hu sallallahu alaihi wasallam nuron yatara lahu sana. Wa mukhayyan lan banget padange, banget terhormati kasyamsi kaya srengenge. Mingka sanging sira, sanging panjenengan mudiun kang banget madangine. Asfarat kang dadi padang anhu sanging lahire Nabi apa lailatun apa bengi kharau kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang mergo lahire Kanjeng Nabi. Nah, lahire Nabi itu sifate piye? Lailatul Maulid. Yaiku malam kelahiran alladzi kang kana kang ana iku lidine kedhe agama apa sururun apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. Biomihi kelan lahire Kanjeng Nabi wasdihaun lan ceria. Yauma nalat ing dalem dinane merkoleh biwat ihi klan nglahirna Kanjeng Nabi sapa Ibnatu Wahbin putrane Wahab. Ko Aminah Ibnatu Wahbin. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi min fakhorin saking kebanggaan. Sing malam tanal kang ora merkoleh ing fakhor sapa anisa umume wong wedok. Kamane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya, kemuliaan apa Aminah Ibnatu Wahbin itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa lahir sini yaumana biwat Ibnatu Wahbin min fakhorin malam tanal hunnisa. Wa atat lan yo rawuh sapa Aminah, rawuh tanggawa kaum maha ing kaume Aminah oleh gawa bi afdola kelawan bayi sing luwih utama mimma dibanding bayi hamalat kang ngandung qablu sedurunge Aminah sapa Maryamu Maryam ala dzra'u kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Azra. Artinya Maryam nglahirno Isa, Aminah nglahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Azra. Terus Nabi lagi maulidun. Mane kula suwun wong iku kudu ana kontribusi tauhid. Ya, ulama iku warasatul anbiya kudu nguwatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, gawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya, bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih maulidun iku ana kelahiran kana kang ana minhu saking maulid fi taliil kufri ing dalam kelahirane kekafiran. Tali iku maknane kelahirane kekafiran apa wabalun bencana alaihim ing atase ahlil kufri wa wabaun lan musibah. Satu kelahiran sing dadekno musibah bagi sistem kekafiran. Mergo dakwahe Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubuh dua. Satu berhala fisik, napa? Berhala fisik ya rubuh. Dua logika kemusyrikan juga rubuh. Paham ya? Nah sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang. Sehingga patung tidak lagi disembah, tapi mau dinggo hiasan. Iku lumayan menang Islam. Senajan to nek iso ya tetep haram, tapi tetep wis lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau dadi napa? Hiasan, terus didol. Barang protol ditoto, terus kan wis camah kan cara saiki wis camah kan. Larang ta ora patung? Patung elek ngono kok regane. Nah, cara transaksi kan patung iki piro regane? 1 juta. Elek ngono dol 1 juta, 500 500. Kan camah kon. Besok dipuji-puji kok darane. Napa? Saiki mau didol tempakno truk terus ya iku wis camah itu. Iku apa maulidun kana fi talil kufri wa balun alim apa. Nggih mengke makhluk yang sekedap sesuatu kados pas malam Jumat niki wonten diselingi ya Nabi salam alaika, pokoke niki mergi napa pas makhluk apa kiam. Ya ben saiki paham ya, dadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik kayak zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur, maupun kekafiran sing sifatnya maknawi yaiku logika atau pemikiran kekafiran iku kabeh hilang sebab lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mulane diarani tawalat. Cara kiye kuno ana tumpo-tumpo, datang sekarang, datang lagi, datang sekarang berurutan. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo apa busyrol hawatifi, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. Hatib, mulane bahasa Arabe telepon saiki apa? Hatib. Mergo swara tanpa rupa, ana swara tapi raine sing nelpon gak ketok. Lan bahasa Arab saiki nak darani telepon apa? Hatif. Nah, hatif riyen mboten ana swara tanpa rupa, tapi iku makhluk jin mbok malaikat nak riyen. Saiki mboten HP. Wah ribet sih. Ya mulane jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan, semuanya ngasih berita gembira. Iku bahasa Arab apa? Wa tawalat busyrul hawatif. An sedune kelakuan iki an mukhaffafah minas sakilah, dari kata annahu terus ditakhfif dadi apa? An. An sedune kelakuan iku ngene, qad wulida teman-teman wis dilahirno sapa al Mustafa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mestine wa haqqa lan dadi mesti apa alhanau kenyamanan. Mulane kula suwun pokoke kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar yaiku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki sing tengene apa sing tujuran dikene apa? Walana busyra bisadin mustamirrin laisa yanfat haitsu utina atoan faqa fil khus apa haitsu utina atau andres jama'al fakhral mu'abbad. Jadi nah istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan, jama'al fakhral mu'abbad. Nah istilah teng Barjanji niki napa? Wa tawalat busyrul hawati fi angqat walidal Mustafa wa haqqal hana. Sebagian ulama istilah napa? Busyralana nilnal muna zalal ana wa falhana. Nah tenggene tiba napa sa'da abdun qattamalla wanjala anhul hazinu. Terus mulane kangkang bengak-bengok tak barno iki nek menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Seribet. Pokoke wong seneng luwih bener timbang susah wis ngono wae. Pokoke wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong Kanjeng Nabi wis lahir kok ijek susah mikir apa wae. Wis duwe nikmat terbaik. Jenenge apa walana busyra bisadin. Walana yang tetep kedhi kita al busyra utawi gembira, bisadin kelawan bejo. Mustamirin sing abadi, sing lesa kang ora ana apa saat iku yanfadu bakal ilang apa saat. Kita ini selalu bahagia, yang tidak akan hilang kebahagiaan iku. Jadi Habib Ali napa Sohibu Simtid turun. Mergo apa? Haitsu utina atau an, karena kita ini dikasih pemberian sing jama'al fakhral mu'abbad, yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Ane kiai-kiai wis ora usah susah, kangkang seribet masuk dunia ribet wis kesewante wis kangkang wae mangan bengak-bengok bar bengok-bengok kuwasal turu tangine. Bengak-bengok nes ben kowe. Soale anggap ae kuwi ibadah seneng. Wah. Kowe nyesali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Ben wis. Wah wis pokoke ibadah bosen seneng. Senajan aku ya roh seneng iku asline ya ora bener, tapi lumayan. Lumayan timbang susah. Hadza utawi iki wa qad istahsana niki mengke mahalul qiyam sekedap ngergani Sayyid napa berjanji karena beliau ngendikan hadza wa qad istahsanal qiyam. Hadza ifam hadza wa qad istahsanan teman-teman nganggep bagus. Maksudnya nganggep bagus al qiyamah ing ngadeg inda zikri maulidina nalikane nyebut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya sapa aimmatun pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Jadi waqatis tahsanal qiyamah inda zikri maulid syarif sapa aimmatun pira-pira imam zawu riwayatin kang duweni riwayat warawiyatin lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar yang menyunatkan berdiri ketika disebut asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Kanjeng Nabi itu nggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi nggak berkenan tuh saking tawadu'e Kanjeng Nabi. Tapi para sahabat tidak ingin tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan nggak etis kan? Misalnya Nabi lewat sing lungguh tetap lungguh kan ora lucu kan? Kayak kurang takzim. Sehingga zaman itu riwayat, memang riwayatnya kita sampai para sahabat kalau sahabat duduk-duduk Nabi napa lewat itu semuanya terus napa berdiri. Paham nggih iki jenenge apa hadza wa qad istahsanal qiyam. Tapi Nabi gak berkenan. Nah, Nabi gak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena nggak ingin mosok Nabi ini rawuh kok biasa saja. Jenenge apa hadza wa qad istahsanal qiyama inda dzikri maulid syarif a'immatun dawu riwayatin wariyat. Terus fatuba mongko bejo banget terus mengke mahalul qiyam sekedap kersane entuk dungane para ulama fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi. Fatuba mongko bejo banget iman kedhe wong. Fatuba mongko bejo banget iman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bejo banget orang sing memuliakan Nabi liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno Nabi ana iku ghayata marami dadi puncak cita-citane wong. Ya, maram maknane cita-cita. Sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno Kanjeng Nabi. Kados kita, misalnya kados kula mulang takrib, iku niate mulyakno Kanjeng Nabi karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok seneng Nabi men selawatan tok, tapi ora roh halal haram, ora roh najis. Ya ribet napa? Seneng Nabi ya sholawatan ya kerso, belajar halal haram ya kerso, karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Paham? Fatuba mongko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimuhu. Apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ghayata maramihi dadi puncak cita-citane wong wa marmahu lan dadi targete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.